Hadirin yang dirahmati Allah, prosesi Khotmil Kutub Wahirusana Santri Putri As-Sa'idiyah Muhafadzah Juz Amma Kitab Safinatun Najah Sulamun Taufik dan Radul Badi'ah dengan jumlah peserta 24 sebagai berikut. Kepada seluruh khotimat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ.
Yeah.
Kalamung kadimula yumalu samauhu tanazzah an qawli wa fi'ali wa niyati bihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dumateng para alim, para kiai, para pinisepuh ingkang kawula ta'dimi, wabilusus Bapak Kiai Haji Ahmad Hadidul Fahmi LC ingkang kawula ta'dimi. Dumateng Bapak Kiai Haji Agus Salim lan Ibu Nyai Hajah Siti Rohana selaku pengasuh pondok pesantren Asanidiyah ingkang kawula ta'dimi ugi. Dumateng aparatur pemerintah sipil lan TNI ingkang kawula taati sedaya peraturanipun. Dumateng Bapak Ibu wali santri ingkang kawula bekteni lan hadirin tamu undangan ingkang kawula hormati. Puji syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun mari kenikmatan lan hidayah dumateng kita sedaya sehingga dalu punika kita saged silaturahim wontenipun tasyakuran khatmil kutub. Mugi-mugi Allah punika mari ridho kemanfaatan lan berkah ilmunipun. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam mugi kondur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, para sahabat lan tabi'in tabi'atipun.
Bapak Ibu Wali Santri, tamu undangan ingkang kawula hormati. Kawula sareng rencang badhe khataman kitab Safinatun Najah Sulamun Taufik lan Riyadul Badiah. Fasal ingkang badhe dipunwaos martelaken rukun salat, zakat lan salat safar. Sederengipun dipun milai, monggo kita bika kalian wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sepindah ingkang badhe dipun aturaken dening sederek kita, sederek Salu, sederek Yeni, sederek Cindy, lan dipun derekan kalian rencang. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fit daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah, sifate Gusti Allah Ar-Rahmani, zat kang paling welas asih, kang gede-gede ing dalam dunia lan akhirat. Sifate Gusti Allah Ar-Rahimi, zat kang paling welas asih, kang lembut-lembut ing dalam akhirat loko. Bismillahirrahmanirrahim. Hada utawi iki ku faslun, fasal suwiji ibarat fasal arkanu sholati utawi pira-pira rukunnya sholat. Iku samata syarono pitulas. Al-awalu utawi kang awal, iku an-niyatu niat. Asani utawi kang kaping pindo, iku takbiratul ihram, takbiratul ihram. Al-salifu utawi kang kaping telu, iku al-qiyamu adeg alal qadiri ngatas sewang kang kuoso. Filfati dalam fardune sholat. Ar-rabi'u utawi kang kaping papat, iku qiraatul fatihati maca fatihah. Al-khamisu utawi kang kaping limo, iku ar-ruku' ruku. As-sadisu utawi kang kaping nenem, iku at-tumaninatu tumaninah fihi dalam ruku. As-sabi'u utawi kang kaping pitu, iku al-itidalu itidal. At-taminu utawi kang kaping wolu, iku at-tumaninatu tumaninah fihi dalam itidal. At-tasyi'u utawi kang kaping songo, iku as-sujudu sujud. Marotaini hale ambar kapindo. Al-ashir utawi kang kaping sepuluh, iku at-tumaninatu tumaninah fihi dalam sujud. Al-hadi asyar utawi kang kaping sebelas, iku al-julusu lunggu. Baina sajdataini antarane sujud loro. Asani asyar utawi kang kaping rolas, iku at-tumaninatu tumaninah fihi dalam lunggu. Asali asyar utawi kang kaping telulas, iku at-tasyahudul akhir moco tasyahud akhir. Asyarat utawi kang kaping 14, iku al-qu'udu lunggu fihi dalam tasyahud akhir. Al-khamis asyarat utawi kang kaping 15, iku assalamu alaihi salam ala nabi ngatasi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fihi dalam tasyahud akhir. As-sadis asyarat utawi kang kaping 16, iku assalamu alaihi salam. As-sabi asyarat utawi kang kaping 17, iku at-tartibu urut-urut. Maknanipun fasal ingkang sepindah mertelaaken rukunipun salat. Rukun salat wonten 17 inggih menika kaping setunggal niat, kaping kali takbiratul ihram, kaping 3 jumeneng kagem tiang ingkang kuasa ing dalam salat fardu, kaping sekawan maos al-Fatihah, kaping gangsa ruku, kaping 6 tumaknina ing dalam ruku, kaping 7 iktidal, kaping 8 tumaknina ing dalam iktidal, kaping 9 sujud ambal pingkali, kaping sedoso tumanina ing dalam sujud, kaping sewelas lunggu antawisipun sujud kali, kaping kali welas tumanina ing dalam sujud, kaping tiga welas tasyahud akhir, kaping kawan welas lunggu ing dalam tasyahud akhir, kaping gangsal welas mau sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalam tasyahud akhir, kaping 16 uluk salam, kaping 17 urut-urut. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza tawi'i
iki iku fasun fasal suwiji ibarate fasal watajibulan wajib opo az-zakatu zakat fil ibili dalam onta wal bakori lan sapi wal ghanami lan wadus watamri lan kurma wazabibi lan anggur wazuru'i lan piro-piro gogo al-muqtatan ikang den alapi kuatani inam dia itu ikhtiar wazahabilan takat mas wal fitatilan perak wal maidanian atau maidan warikasilan atau rikas marnani pun kaping kali fasal ingkang mertelakan zakat bondo ingkang wajib dipun zakati inggih meniko unta, sapi, wedus, kurma, anggur, gogo ingkang dipun alapi kuatan emas, perak, atau madanan atau rikas. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi kiku babu salati safari bab nerangaken salatan ing wektu lelungan ya juzuwana apa qasru salati ngringkas salat arba'iyat kang basa patang rakaat fi safari kang tetep ing dalam lelungan atau ili kang ado aja izi kang wenang bisyadik lawan syarat ayak sida yang tanujo sopo al-musafiru lelungan lelungan mahalan ing panggonan maluman kang kinawaruhan wa ayan biyalan yang tanunya sopo musafir mengering ke sorat yakinan hale yakin ma'a takbiratul ihram ing dalam setane takbiratul ihram wa alaiya ketadialan yento oratut sopo musafir bimbar kelawan wong yuti mukang nyempunakan sopo mat sholat tawi sholat emat wa alaiya tahialan yento orat opo safaru lelungan yang musafir obra tamami sholat ing dalam sedurungnya sempurnane sholat manani pun kaping tiga babata akan safar salat kalon lelungan tiang lelungan ingkang tebih dipun wenangaken ngeringkes salat ingkang jumlah rakaat menika sekawan rakaat tiang lelungan wau ingkang tebih dipun wenangaken sanes lelungan kangge masyiat dipun syaratakan kedah lejo datang pangenan ingkang sampun dipun mangertosi lan ugi dipun syaratakan malih kedah niat kosor kanti yakin sarono dipun sarengaken kalian takbiratul ihram. Makatan fasal ingkang sampun dipun waos kanti maknanipun. Monggo menawi wonten dereng paham saged dipun tangletaken dhateng narasumber. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asma kawula Naila Farhana Dewi utusan saking Pondok Pesantren At-Taqwa Bekasi. Ngaten Nyai, sepindah kados pundi menawi wonten tiang ninggalaken salah setunggalipun rukun salat kaya dene salatipun boten kalian jumeneng amargi gerah kaping kali kados pundi hukumi pun tiang salat sawek ruku boten kanthi tumakninah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asma kawula Nur Faridatul Mukarramah, utusan saking Pondok Pesantren Darul Ulum Kedureja. Nganten Nyai, sepindah wonten pinten asnaf ingkang berhak dipun zakati? Kaping kalih pinten zakatipun taneman ingkang kedah dipun adalaken menawi ngangge biaya lan boten ngangge biaya perawatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asma kawulah Haryanti utusan saking Pondok Pesantren Nurul Iman Sidasari. Ngenten Nyai, sepindah kados pundi niatipun sholat duhur ingkang dipun kosor kaping kali kados pundi hukumipun tiang sholat kosor makmum datang sholatipun tiang mukim. Matur nuwun dumateng panjenengan sedoyo ingkang sampun maringi pitakenan. Pitakenan saking Naila utusan saking Bekasi inggih menika sepindah kados pundi menawi wonten tiang ninggalaken salah setunggalipun rukun sholat kaya dene salatipun boten kalian jumeneng amargi gerah kaping kali kados pun dihukumipun tiang salat sebab ruku boten kanthi tumakninah.
Pitakenan puniko badhe dipunaturaken dening panjenenganipun Nyai Salu Eka Fatikasari. Kaula aturaken sumangga. Matur nuwun. Kados ngaten Nyai, tiang salat boten kalian jumenang punika hukume sah amargi tiang menika gerah. Tabiripun wonten kitab Riyadul Badiah inggih menika Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ajaza 'anil qiyami shalla jalisan fa in ajaza 'anil julusi ittaja'a 'ala jambihi wastaqbalal qiblata biwajhihi wa muqaddima badanihi fa in ajaza 'anil ittija'i istalqa 'ala dhahrihi fa in ajaza asyara bi ra'sihi fa in ajaza asyara bi ajwanihi fa in ajaza ajra arkana salati ala qalbihi. Maknanipun inggih menika menawi tiyang ingkang boten saged kalian jumeneng monggo salatipun kanthi lungguhan, menawi boten saged monggo salatipun kanthi turun miring ingatase lambung sarana rai lan badanipun ingkang ajeng dipun adepaken kiblat, menawi boten saged monggo salatipun kanthi turun lumah, menawi mboten saged monggo salatipun kanthi paring isyarah kalian sirahe, menawi mboten saged monggo salatipun paring isyarah kalian telapukan mripat, menawi mboten saged monggo salatipun kanthi cekap nglampahi rukun-rukunipun salat kalian manah. Selajengipun hukumipun tiang salat sawek ruku mboten kanthi tumaninah menika salatipun mboten sah. Tabiripun wonten kitab Safinatun Najah inggih menika Bismillahirrahmanirrahim. Al arkanul lati talzamu fiha at-tumaninatu arba'atu ar-ruku'u wal i'tidalu was-sujudu wal julusu baina sajdataini. Maknanipun inggih menika rukun salat ingkang wajib tumaninah menika wonten sekawan. Inggih menika ruku, itidal, sujud lan lungguh ing dalam antawisipun sujud kali. Mekatan ingkang saged kawula aturaken. Wallahu a'lam bissawab. Matur nuwun. Selajengipun pitakenan saking Farida utusan saking Gedung Reja inggih menika sepinda wonten pinten asnaf ingkang berhak dipun zakati kaping kali, pinten zakatipun taneman ingkang kedah dipun edalaken menawi ngangge biaya lan boten ngangge biaya perawatan. Pitakenan punika badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Nyai Yeni Alfiati. Kaula aturaken sumangga. Matur nuwun. Kados ngaten Nyai, sepindah asnaf ingkang berhak dipun zakati menika wonten 8. Dasaripun wonten kitab Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 9 inggih menika A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamas shadaqatul fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum. Wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa banis sabil fariidatan minallah wallahu 'alimun hakim. Maknanipun inggih menika saktemene zakat-zakat menika kagem fakir, miskin, amil zakat, muallaf, riqab, gharim fisabilillah lan ibnu sabil. Makaten menika dados ketetapan ingkang dipun wajibaken Allah lan Allah zat ingkang mriksani ugi zat ingkang bijaksana. Kaping kali zakat taneman ingkang dipun edalaken menawi kalian biaya menika gangsal persen. Menawi boten kalian daya menika sedosa persen. Ta'biripun wonten kitab Sulam Taufik inggih menika Bismillahirrahmanirrahim. Wa tajibu zakati bi budwi salahi wa ishtiladil habbi wa yajibu fiha al-unsyuru illam tusqa bi mu'nati wa nisfuhu in suqiyat biha. Maknanipun inggih menika wajib dipun zakati taneman ingkang sampun jelas sayalan atau sujinipun. Lan wajib dipun edalaken zakat sedosa persen menawi mboten kalian biaya penyiraman lan sepalih saking perpuluhan utawa gangsal persen menawi ngangge biaya penyiraman. Makaten ingkang saged kawula aturaken. Wallahu a'lam bissawab. Matur nuwun.
Selajengipun pitakenan saking Haryanti utusan saking Sidasari inggih menika sepindah kados pundi niatipun salat zuhur ingkang dipun kosor kaping kalih, kados pundi hukumipun sia kaping kalih, kados pundi hukumipun tiang salat kosor makmum datang salatipun tiang mukim. Pitakenan punika badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Nyai Sindi Ayu Septiawati. Kaula aturaken sumangga. Matur nuwun. Kados ngaten Nyai, sepindah niatipun salat fardhu dhuhur kali rakaat dipun qasar inggih menika. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhu dhuhri rakaataini qasrul lillahi ta'ala. Maknanipun inggih menika niat salat fardhu dhuhur kali rakaat qasar krana Allah Ta'ala. Kaping kalih hukumipun tiang salat qasar makmum datang tiang salatipun tiang mukim menika boten sah. Tabiripun wonten kitab Riyadul Badingah inggih menika. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alla yaqtadiya bimay yutimu sholatahu wa alla yantahiya safaruhu qabla tamami sholati. Mananipun inggih menika boten para makmum kalian tiang salatipun sempurna lan uli lelengan menika dereng tutup dateng panggena sederenge sampunane salat. Mekaten ingkang saged kawula aturaken. Allahu a'lam bissawab. Matur nuwun. Mekaten khataman kitab Safinatun Najah Sulamun Taufik lan Riyadul Badiah. Mugi-mugi saged manfaat berkah ilmunipun lan angsal keridhoan saking Allah Ta'ala. Bok bilih kathah lepatipun nyuwun pangapunten lan monggo sareng-sareng kita pungkasi kalian waosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalamung qadimullah yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi minkul lidai Dari